Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Ahmad Fauzan saking SMK Satunggal Tukuturi absen 3 kelas 11 MM Satunggal badhe nampilaken tugas bahasa Jawi kanthi bab pariwara kang diampuh dening Bapak Edi Setyono SPD. COVID-19 utawi virus corona yaiku virus kang nyerang saluran pernapasan. Pertama kali ditemukake ing Wuhan, Cina. Bagaimana carane ben ora terpapar virus COVID-19 utawi virus corona? Simak paripura ing ngisor iki. Virus bisa dadi salah siji sebab penyakit menular. Tanpa kita sadari, virus ana ing sekitare dhewe. Malah bisa lewat barang-barang sing ana ning sekitare dhewe sing sedurunge wis terpapar virus. Salah siji cara kanggo nyebar virus yaitu bisa jaga kebersihan lingkungan. Virus bisa nyebar lewat siji wong marang wong liyane. Kesadaran awake dhewe ning setiap masyarakat luwih penting. Wiji kanggo sabun kanggo cara sing bener. Sehingga aksi bareng wujudake dampak sing positif nyebare virus bisa dhewe hindari lewat cara-cara sing sederhana. Tutup irung lan cangkem nganggo lengan dhuwur. Aja ngemek bagian wajah sing utama area mata, irung lan cangkem. Ayo padha terantai nyebare virus corona mulai sing awake dhewe. Monggo sesarengan cegah nyebare virus corona.